Iya, Mbak. Pak, Mbak Kom ka lho. Terima apit blonjo tok ndek dandanan nok menor ya, Pak. Entuke gincunan abung tenanan. Bageno, Nek menurutmu dandanane Mbak Kom ngono kuwi piye? yo biasa to Bu, yo wajar-wajar wae. Nah wong wedok ki metu-metu dandan ngono kuwi. Sing gak wajar kuwi nek bojone Mbak Kom sing dandan ginjunan. Oh, menurutmu wajar ya, Pak? Yo wajar to Bu. Lah nek aku sing dandan koyo Mbak Kom ngono kuwi, menurutmu piye? Ya luwih apik to Bu. Kowe nak gelem dandan kaya Mbak Kom ngono kuwi, di sawang kan ya ketok seger, ketok sumringah. Ngono lho Bu. Asal tujuanmu dandan kuwi kanggo aku. Yo mestine to, Pak. Lah kanggo sapa nek ra kanggo sampean ki? Tur nek kowe dandan ngono kuwi kan ya aku melu seneng to Bu. Ketok nata openi. Tapi wong dandan ki yo mbutuhno wedak, lipstik, blush on, eyeshadow, pensil alis. Ngono kuwi regane yo gak murah, Pak. Butuhno duit. Menurutmu piye? Adek angger nyandak rego terus ngilang ki lho. Jare mau mung takok pendapat tok kok. Suwe-suwe nyandak tekan rego. Modus. Aduh, kucing kok ngoyak-ngoyak sembarang. Pindangku barang kok dicolong ki lho. Kucing kurang ajar. Wis ndek omah dhewe, ijek kelayapan nyolong pindang kok tanggane. Ora dimasakno bojomu apa piye? Mulake nek ambekan bojomu ki sing perhatian, ben dimasakno bojomu. Nek njaluk-njaluk ya dituruti. Nek kowe perhatian ambekan bojomu, bojomu ya perhatian ambekan kowe. Jadi kucing lanang kok gak peka. Pak, sampean mau wis tak kandhani to, tak kon nyinggahno pindang nang jero kulkas. Kok ora mau singgahno? Kae lho, digondol kucing. Digondol kucing ya ben to Bu. Kucing kaya butuh mangan kok. Yo ben. Lah terus ngene iki piye? Awake dhewe gak ndelawuh. Tenang ae Bu, ganti lawuh ya wis. Saiki ayo mangan nang jaba. Engko sekalian tuku makeupmu. Tenan nih, Pak. Yo, Ya wis, Pak, enteni sik aku tak njupuk tas. perasaan aku mau ya ora dikon nyinggahno pindang nang jero kulkas. Padahal mau aku aslinya juga dipindang. Weh.